Waalaikumsalam, Dalu. Wah, ayo tenang kue, setia nak ini. Kene kene, kene lunda kene. Napa? Oke wae. Pancen perlu kanggone aku kowe dhewe. Mumpung leto aku arep takon. Takon apa? Pancen kowe tresno aku. Ora percaya. Ben kowe asale leper percaya atak uwang suli coba takon apa dhek. Mesti me aku melawo sate. Yang menyangka pensehat aku dede. Yang cek nyangka aku tak terubah. Yang kita tidak warahan aku. Cepet motormu tak utangku. Garden mati urip barengan selawase. Mas, piye to mas? Mas anjir kelepang tetanggane. Utang wis akeh mas. Kene yo jadi PHK kok deh. Aku kepencet te'e paling-paling kowe neta ijoke. Kira-kira merga masuk angin mas. Apa kowe sakit ngeroin? Tak kocok tak bijetku terus apa kowe nanti kowe marike. Tak kebuki apa itu ada aku. Tak limpek ke kamburitan dan waktu. Yang kian memang tak tersemangku. Yang mesti aku melu. Loh, tak tersemangkut. Gotongnya apa terah? Mas, jangan terus ngotongan orang apa? Ya terus ngotongan dalam tuh mas? Ya, cuma aku tuh kena di dalam dah. Cuma aku kena di rumah, aku kena di dalam. Sumpah seksi melangit bumi. Tengok apa rungono pitakonku. Bukti tresno aku kudu mangsuli. Takon ojo aneh marak ke pinggong piyeleh kumang suri. Mati urat karo aku takon mas. Duh aku kan lupa kemongkong nomor asli aku. Wasih. Ya cuma
tim bisik ra aku sing ngopeni sapa Dani Sani.